Shalom, selamat pagi Bapak Ibu Saudara. Terima kasih telah bergabung bersama kami dalam Renungan Harian Jemaat GKJ Bandung. Bersama kita akan mendengarkan firman Tuhan dan merenungkannya. Para sedulur kang kinasih, jejer renungan kita dina iki Rebo 16 Februari 2022 yaiku kabecikan minangka pangucap syukur. Kang kadhasarake layang Efesus bab 2 ayat 10 kang mengkene dawuhe. Mergo kita iki titahe Allah. Katitahake ana ing Sang Kristus Yesus supaya padha nglakoni penggawe becik kang kacawisake Allah sadurunge minangka ambah-ambahan kita. Para sedulur kang kinasih, ing jagat iki akeh wong kang nglakoni kabecikan. Kabecikan kang katindakake kadasaran dening mawarna-warna alesan. Lumrahe wong nindakake kabecikan ada dasar kamanungsan. Uga ana kang nindakake kabecikan jalaran kanggo males kabecikan. Malah asring kabecikan mengkono katindakake amung supaya atine tentrem. Kepara supaya oleh pangalembono. Ing dina iki, para sedulur, ayo kita padha ngrasakake meneh tumindaking kabecikan kang uwis, kang nembe lan kang bakal kita lakoni ana ing urip saben dina kita. Apa kita wis nyawang pasuryane Sang Kristus ana ing gesangi sak pepodo kita? Apa kabecikan kita bener-bener dadi wedaring katresnan kita marang Gusti Allah kang rawuh ing uripe pepodo kita? Sumangga para sedulur, tak aturi menggalih supaya apa kang kita tindakake amunga dadi keparengi Gusti kita. Amin. Wilujeng mlumebet ing dina anyar kanthi kebak kabungan lan caos syukur. Gusti nganti lan ngayomi pakaryan kita sami. Amin.